Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas. Ngopar neng taman. Yo delok-delok. Tris, kowe jan kaya ndolani Dani ngene lho. Kecul lho, Mak. Kecul. Hei. Mas aku yang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ring. Seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Pripun dilus-lus? Tabit Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Wah, Pripun Kang Mas? Pripun Kang Mas? Wes Pripun? aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? Hei, kok malah dibuka lho ora cetha ya. Keri aku. Aku. Lho, roti kapak-kapake keri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang Sayang. asmara. Teko kene meneh iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Lha, ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta waku dewe Wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate manten temu ngonten nika kan mlaku kan lumrahe manten temu biasane balang-balangan suruh. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal iki? Kok di balang sandal? Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon. Iki sandale anakku to. Sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Gosong ta kowe? Ora. Iki tung seng lho. enggak, dhek mek urung ngadus, dadi Sang. ora mek gosong tok seng iki. Aku. Woi. Nyapa? Lah kowe ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Terus dipalarke kono wis aku ya sing ngene to. Ayo. Siap. Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Do dewa. Sawo. Ora gelut kaya. Kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekal kaya merak. Besok kapan katakan uripe bejo lan wong ayu lagi luwih ayu jejen aji ama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solo nyedap sari